Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nembak. Apa pesanan? Pancen pe tak jak kok Mbak ada Mbak Lina, Mbak. Monyo, Mbak Ida di depan. Ya wis iki bacane nggih, bacane yo kudune nek ono nggih danyange kono ben ngrasakno. Wis ditunggu yo kok keseruane bacane kok apa? Tempe bus. Wis Mbah kok kiyane Mbah Jabrik. Ya Mbah. Nah, wis ya berangkat. Tak gedhe apa Mas Bos. Oke, peteng. Hampir beli kue aqua. Sudah sampai. Walah angkering aneh ngawari ya mbak aneh. Awas lah lunyu le. Yo, adik. Mbak Intan. Eh, gak salam deh, Mas. Rapa nih, Ji? Rapa kan? Oke, launching nih guys. Besok siang saja ya. Ini ada bunyi. Lunyu le, lunyu. Lunyu le. Masa Pak lunyu, Pak? Kan kon bunyi. Mak, jenenge Pak. Kula Pak mau yang ke 12 untuk mriku di gudang kereta. Lah kula nggih enak napa sepeda motoran biyen terus. Duh, dia ngoten blue itu ki mriku Pak telebeh. Kula niku sok lali. Mboten nganu, mboten menggo. Oh, alah. Dia maaf. Orang bohong, orang tak bohong. Semua ada di sini. Dan persiapannya orang anu itu, tukungnya niki piring itu. Kak yo walah. Sangat mewah. Eva. Iya, alhamdulillah kita ini semua kacang selamat, sehat dalam jalan. Kapan kalau seluruhnya baru kan ya di sepi mari hujan elengge selama orang kerupuk yang kita ambilin kerupuk masa ini pendek kerupuk ya pun betul apa nggak apa-apa dibuka dibuka oke okay. Amin.
Pun Pak. Akan apa? Ini harus doa nih, alhamdulillah. Berdoa sudah selesai. Kuyu. Kerupuk em pun dia, pun di. Gede. Pasti nak kalau jeli. Gede kuyu. Ya, kira. Wes leh nanti santap leh. Orang bos santap, orang kerap bos santap tak santapi. Cie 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 cie. Apal dengan jargonnya leh amis. Gini menunya jargonnya santap, santap cangkem milik amis ben beliur gitu. Men kapok. Santap nyapo. Nyapo. Entah dibuka leh. Wes enak ini gue nek kurang kayak ringan ini kok tak gejong ini. Oke. Ringan kok tak gejong ini tak goreng ini tak kombinasi dewi. Yo gak guys. Kita lari sih. Sesuai le jam 8 buka yo sekitar jam 2 jam. Sak matangnya ya. Oke. Besok saja. Karena waktunya yo jisi bancaan dia apa jadi orang atasi ya. Besok besok saja toto. Oke. Artis papan anu penggilingan ayo betul ya nyepet nyep sotengnya badamatnya ayo betul ya modal sapu kotak Ini enggak punya. Nih. Ini apa lho? Kok cara hebat amat? Tenan. Butun duwe, Pak. Orang duwe lho. Sini kok wae ndek. Apa kene yo per meluncur yo. Tergolai. Itu kok apa? YouTube lek damis lah. Santap cang. Tak aku tak mah hebi dhewe yo, Pak. Apa le jenenge? Hebi dhewe. Hebi dhewe. Lho Ger iki yo. Inisial hebi dhewe. Halo meluncur. Hebi dhewe to. Hebi dhewe golek iki kok Cah Bagus sampe mendaftarkan diri untuk menjadi calon-calon istrinya. Oke, silakan. Iki ku Gilang Gen 60. Gilang Gen 60. Yo, dipolo. 10 yo. Jangan lupa subscribe. Ayo mak akan ya le oke baru kira cak nom ya mikir le tapi sasene kena iya langsung meluncur upload ala sedih longkas ini saya ne le dami sih rasa nganggu anu ger rasa nganggu mambu langsung nih panganane langsung mambu dan ayo kas oke ora iso nyoting. Ora tak syuting Mbah Damis ae yo, guys. Iki barudan, guys. Senggol dong. Mbah aku mau nyoting juga popo. Wis nyuap pateni nyu. Ya. Aja. Isin aku panganane batang teko ya. Wes, gak sahaya ayam dia mengantuk. Ya, alhamdulillah ya, wes pokoknya yo.
wong tua itu hanya mendukung. Mendukung dari belakang. Tetep wong tua iki yo intine iki yo ewangi-ewangi. Mbok sebesar apapun kekesalan awakmu, kesalahan apa itu tetep ewangi-ewangi. Apa ngapa api gawian ini iki yo ruwet banget. Mesti yo kabeh padha ribut dhewe. Yo wis lah sing penting budidaya makaryo sane cukup. Pokoke sing penting budidaya yo Pak. Semoga wis padha sehat, sing penting sehat ya. Apa merga apa nek sehat. Cak ngeblok yo ngono ya ngalor ngidul ngalor ngidul ra karuan parake. Tak buli. Tanpa pembulian gak enak. Ngantuk ger cak iki. Cak iki ngantuk. Wis bareng ana. Lah nyene nang pondasi mah. Langsung. Nah, awane lagi turu. Ora gelem turu nak awan ger sam. Yo wis ngene ya. Iki pancene malam Minggu ger luah rame banget. Dene yus. Toto-toto karo dedel besok gak popo ger mon iso fix tenanan kan yo tetep sithik-sithik. Ku senengi Pak delok Pak. Oh. Ambek Mas Barat. Halo Mas Barat. Udah kenal mah dengan Mas Barat ya, Cak. Oh. Oh, alah. Ada Mas Rendi. Mas Rendi lama gak pernah jumpa ya Pak ya. Sibuk gimana Mas Rendi? Persiapan pulang ya Han. Terima kasih ya Han ya. Selalu menemani hidupku. Karo gawe-gawe konten ya. Lah, Bu Emae Han. Mak ngatemi. Ya wes ki mulai diterno Mas Arifin kan yuk pulang yuk. Endah ya menok mulai sik teneng Mak Mani. Cukup rebut dicung sing penting padha cukup ya belajar pula orang lebar ya ker to omah ya sepurane yo ker yo ki mau Mas Tompel teko jaring ya oh cak Santoloyo teko jane Mas Tompel lah kene pas boleh kono lagi PC-PC-nan walah Mas Tompel dolan nang ngene Mas Dinaso lek jane ora iso nemoni mon ora nek iso nemoni engko ditukok-tukok napa le gugur tukok nasi gugureng karo sapa le engko karo kanca-kancane ya ape dodolan pas wayah angkringane ape buka oh alah aku gak iso menyajikan yo le ya wis engko ben ditumbas sama Saripin apa ning kono ben karo nek niku kon ngeplok wis penting tunggu dino kok ya jar ya nenek klerak-kleru ngelik demi sepura ngeriyo terus muka-muka putus seger waras ya dono sengkalan cedak rojek ini dono bayi ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.